gak nyangar copoto. Awit kewajibanku tan perbedo karo kakang aku kang kudu pinangka dadi wadhaing wiji ratu. Yen mengkono sira yayuga bakal manitis marang titah ngarcapada. Iya pancen mengkono kakang. Banjur wanita sapa kang pantes pinangka wadhaing sira yayi Batari. Aku ora bisa nyebutake sapa kang pantes dadi wadhaing wiji ratu utawa pinangka titis aku. Nanging aku mung bakal nitik kanthi dasar tri prakara. Lamun ana wong wadon kang wis bisa netepi marang sinebut wadon estri lan putri ing kono ingkang pantes pinangka dadi wadhaing wulan dremi ing mongko jejibahaning pawestri ing aksara wesinandi surasane aksara nga yaiku ngawula ngabekti lan nglakoni ing kono ingkang pantes dadi wadhaing wulan dremi kakang. Yen pancen mengkono malah bebarengan karo pun kakang. Babar pisan pun kakang mundut pitulunging Yayi Batari. Mengko sapa kang wis tak titisi mara tumuli godanen. Yen pancen kuat ing panggoda ya iku ingkang kuat pinangka dadi wadhaing pun kakang. Wondene lamun ta ora kuat marang panggoda sira Yayi. Iku ora wenang dadi wadhaing pun kakang. Yen mengkono kakang, aku mung ndherek keparinging kakang, maraya enggal lumaku bareng sak lakune pun kakang Yayi Batari. Samiwa ngateli ong retakit bileting kondo dan langkung mangun sang niti menjang sangat simicil. Ulun wis padhakake pandya Batari Durga ingkang marak mring ngarsa ulun. Kawula nuwun inggih, pukulun. Kula ingkang cumantaka mapakaken dhateng paduka pukulun. Apa wigatine? Awrat anjen kula sampun sagah dhateng Dursasana. Anggayuhaken mandhaping Wahyu Widayat. Kula ngertos menawi wahyu menika inggih pengawakan paduka ewang adipekulun Bathara Wulan Drema. Mila awit saking menika sanget ing panyuwun kula dhateng paduka pukulun. Wonten kaparinging penggalih paduka pukulun monggo kula dherekaken manunggil dhateng Raden Dursasana.
apa sabab kepatihan nggon kita sabiyantu marang Dursasana. Mila kula menika sagah mbiyantu dhateng Dursasana karana piyambakipun sampun naprastiya. Benjang mawi pejah bangkenipun purun dipun tedha wadya bala kula. Wondene sukmanipun sagah minangka dados wadya bala kula. Yen pancen mangkono bakal ndak coba apa pancen Dursasana pinesti dadi wadahing panjenengan. Pangiyatan sami kula dherekaken pekulon, pekulon Bathara Wulandrema. Bidari ingkang sampun nggih anggen kula tapa brata. Kaparing kula nyuwun dawuh Hyang Bidari, menapa kula sampun nampi nugrahaning Gusti nenggih Wahyu Widayat. Kula atur sasana kaya ben rapa kang dadi atur kita ya ngger. Manawa dina iki jeneng kita wis kuwawon nampa nugrahaning Jawata ya iku Wahyu Widayat. Kula sampun angsal damel. Iya pancen mengkono. Layak to layak. Padhang mripatku entheng awakku. Pelasan ora mangan ora luwe ora ngombe ora ngelak. Ora udut ora kecut. Sangka dayaning wahyu kang wis manggon menyang aku. Lakon aku dadi ratu. Lenggah ana ing singangsana petengkreng. Diadhep kabeh para manggalaning prajurit diadhep marang para satriyaning praja. Wah, bunga hatiku. Ya mong piwulengku marang jeneng kita Dursasana. Blin. Sawise kita nampa nugrahaning dewa, ana pepacuhe nggir. Menapa pepacuhipun? Sepisan ora kena tilik bayi yang durung bubar selapan. Kaping pindhone ora kena gepok singgel karo wanita suwene 40 dina kuwi pepacuhe nggih. Lili. Wet langkung kula inget-inget sabdanipun Hyang Bathari Pandya Bathari Durga. Kalian malih menawi kula menika badhe tuwi bayi-bayinipun sinten? Menawi kula badhe kepok singgel kalian wanita inggih wong wadon pundi wong kula dereng gadah bojo. Amarga sumurupa ya nggih. Kena ta ibaratake wit ingkang ngrembaka.
Saya dhuwur kuwi adate saya akeh angine mula kudu sing ati-ati. Mboten langkung isto aking sabda paduke Wang Batari. Wes ngremong tekan semene nggonku mbiyantu marang jeneng kita ati-ati nentur sasana. Jenggaring Wang Bedari iki ana wong wadon ayune nganti kaya gambar diwangun. Waduh, mripate galake kuwi. Wah, sandangane sarwa persaja wadene kok mantes iki. Rambute griting. Duh. Kuwi cah ngendi, Duh? Kulo nuwun inggih Gusti menawi dangu kalian kulo. Kulo menika saking dusun Wringin Petrak. Wis saka Wringin Putih. Nuwun inggih. Jenengmu sapa? Mawindangu kalian kula nami kula Simpun. Ora nyono. Kowe teko kene monggo pirang-pirang taun ora kepethuk karo kowe. Yen aku ngidul kowe ora tau enek jebul bareng aku ene tengah ngalas kowe nyusul mrene. Nyoto kowe Simpun. Nuwun ninggi. Wene ngopo teko kene, Nduk? Nuwun ninggi wale-wale menapa Gusti kula badhe madosi impen kula. Wingi mbi apa? Ketingal wonten ing pengimpen wisma kula menika karawan satriya. Miturut dawuhipun kekasih Raden Dursasana. Dursasana iki ya aku iki. Menawi mekaten duh Raden. Kaparang boten keparang kula badhe nderek swita dhateng resa paduka Raden. Ah, wong kene lagi nampa bejo wong yen lagi kewahyan. Biyen aku golek bojo angel ora ilok anger wong wedok tak tekokke do jingkat. Bareng aku wis kewahyan ngene iki kok wong wadon mara dhewe. Wah, yen pancen kepingin kuwi arep swita karo aku, apa wis mantep lahir batin kuwi ngladeni aku. Ngarcapada dumugi ndelahan kados mboten wonten ingkang pantes kula swita namung paduka Raden Dursasana. Kuwi dadi bojoku ora tiba parang ning tiba kasur babut ya, Nduk. Simpun. Wah, dedekmu kok ora mundak-mundak wit biyen mung semono. Waduh, irung merodok pesek sithik ning kok malah dadi lan manis. Aku tau krungu tembung simpun kuwi rak dhisik pesinden to kuwi. Inggih kula menika. Wo, kowe. Jare kowe nyang Lampung kok saiki wis nang kene. Inggih Raden. Mbok menawi inggih namung sabab anggen kula madosi paduka Raden dereng pinanggih. Namung pinanggih wonten ing ngriki. Ah iya yen pancen ngono. Beneran aku sing entuk wahyu. Dina iki aku bakal dadi ratu, kowe calon dadi prameswariku yo. Ngene iki. Ayo tamban, ayo tak pondhong wong ayu. Bumi kondang kancing, langit kelap-kelap.
katon lirik ingsang ingsang maweh gandrung. Risang kapirangu kaya ngerangkul arep ngempit ngempit marang wano dia kang wonten ngarasan niro. Duh sangrek naning bawono yoki tukang walang ati yoki tukang agawe ngenes yoki tukang kumudu gering sabab mikir marang wong ayu sang Dursasana. Nembe arsini nangko lungayani ro kaperbawan wawo panas si goreng mangke Bathara Wulandar Maya Wahyu Widayat uncat sangke nganggo ngeblak padha sakala tanenget purwa dusina sang Dursasana. Laruto saking kutho sang guru kula ya muto sang sri ading ger anak Dursasana Dursasana ora nyono ditunggani wong tuwek ora ngerti yen aku ngetutke ngenteni ana sak njabane ngelas. Aku krungu pambengo ing swara bareng tak tiliki Dursasana. Karta marma luwun kula paman. Swatama luwun kula paman. Iki Kakang Dursasana kelenggak ngene ngapa kok ra eling Purwadusina. Ketingalipun kedangon boten nedha lajeng saking boten kiyat lajeng yer yer semaput. Wis tetung arepe dhewe. Satria ora betah topo kira kebanget ten ora mangan sekese kok yer-yer. Yen mangkono ngeri karta marma swata mayu Dursasana diangkat diupakara sing ning puskesmas cedhak ngendi nggih. Hanyur ngapunten man. Kulon iki wau pripun man. Piye ta Dursasana piye pawartane piye kulup. Niki wau kula pun angsal damel man wahyu pun manunggal ten kula. Katedhakan pekulun narak Bathari Durga ingkang paring dawuh. Dursasana yen wis nampa wahyu wis pisan aja tilik bayi yen urung selapan aja kepok singgel karo wanita suwene 40 dina. Kula ngestokaken dawuh kula kiyat kula nglampahi nanging kauningan man. Niki wae wonten bocah wadon mara wahapike mboten ilok selawas kula urip lagi weruh niku wong ayu man. Dheweke matur saking ringin petak namine Simpun. Nyepena Bathari Suwita dateng kula. Kula mboten mawi pripin-pripin. Larene ajeng kula candhak lajeng got meter awak kula ngeblak mboten eling Purwadusina. It sendeletes. Wis Dursasana, Dursasana, kowe ora kuat godane ya, Nger. Pancen godho iki sing luwih ampuh mung kajaba wong wadon ora ana liya. Kaman apa wae iki kalah ampuh karo godane wong wadon, Dursasana. Kaya wong selawasmu dadi pangeran ki urung tau rabi.
Mula pareng ana wong arep nglamar kowe tanpa nganggo ringa. Dursasana mbok menawa durung adoh playuning wahyu. Ditututi sapa sing entuk wahyu mengko ditugel gulune wahyu ben bali nang anggamu. Nggih, monggo wan padhos mawon, wan. Nenggih kang kacarita mangsuli cariyos ing ajeng punika tata warnane. Panenggaing Pandhawa satriya munggul pamenang nenggih Raden Werkudara. Sawetawis nggih Nyayaga Brata. Sadhekep saluk tunggal nutupi babahan nawa sanga. Ngenepake pancandriya ngeningake cipta. Nyekal pun ngerasa sesuasana tinarik madyaning hati nyono tubuh saka lingganing pramana. Melok kang datan paling aling aliling ngerasa jati. Pamesuling Sang Bima temah ing mangkitan enget marang kahananing alam sak isine. Among sajuga kang sini dikara nenggih minta mandhaping wahyu widayat. Katarimah pamintaning Sang Bima ketitik ing mangke. Ana gandara marem rumah basing Durgandana. Yekti gugondo ingkang semandang marang wahyu widayat kang lumampah wis nyelaki marang angganing Sang Bima. Kocap nalika samono. Dupi wahyu widayat menika dateng mancuring poneng cahya ingkang timbul saking Sang Bima. Padha sakoleng mangke wahyu widayat giya manunggal dhateng Sang Werkudara. Manunggaling wahyu widayat anyenggal rahsaning Sang Bima temah karya. Ngrahita panggalih ing Sang Bima. Wudar ing mangsa semedhik ya ngawe dateng Sang Hyang para pono kawan. Thank you.
saranane wong yen luhung. Betah lopo kurang guling. Helinga solah jatmiko yen wacana kudu manis. Semar. Kula Ndolo Garing Pitruk lan Bagong. Nuwun kula ndara. Nuwun kula ndara. Kula den. Jroning kuwi padha nunggu aku. Kowe ngimpi apa? Aku mau ngimpi apa? Lah ketika aku iki ya ora ngerti kok ya lan di alam pikiran ki sampean kok impene dhewe tekoke wong liya. Aku mau jane ngimpine kok lali ya. Nolo Garing kowe ngimpi apa? Kula ngimpi mriki kados kejawen, Ndara. Kowe ngimpi kene kaya kudanan. Nun inggih. Petruk kowe ngimpi apa? Kula niki mau ngimpi bojo kula nusul kalih anak kula sing alit. Mas, kowe kok ora mulih-mulih. Terus aku karo anakmu mangan apa? Mbok yo dikirimke belanjane to, Mas. Gregah. Kados dipun bubut wulu kula puhun. Sarang kula melek niku jebul sing ngenten niku truwelu kalih tikus. Wah, Agung, kowe ngimpi apa? Lah, ndoro nyimpen menapa? Yen aku ngimpi nguntal rembulan. Wah, sami. Kula ngimpi nguntal pil. Oh, wis genane arep mati kuwi. Ndoro, adate nek ngimpi nguntal rembulan iku keturutan sing dadi sediane tegese ndara penangsal damel. Hawit wah yuniku dayane enten sing dayane ketentreman, enten sing dayane keluhuran, enten sing dayane kadigdayan lan sanes-sanesipun. Lah mongko rembulan menika satunggiling pepajar ning mboten memanasi. Ndara dikumpunang sadamel Gus. Aku wis entuk wahyu hidayat. Enggih. Nonton saking sumunaring cahya ingkang kasalira ndara sampun tetila menawi ndara. Sampun nampi nugrahaning Gusti. Wah, yen ngono padha karo batinku. Amarga aku uga ngrasa menawa aku iki wis entuk nugrahaning Bathara. Angih. Lah, kula mung ngaturi pitungkas ndara kula. Pitungkas apa? Wahyu niku wonten pepacuwe. Siji, mboten kena gepok singgol kalih wanita suwene 40 dina. Ping kalih mboten kenging tilik bayi yang dereng bibar selapan. Niku kudu dieling-eling. Ya, yen ngono ta isto iki. Sedurunge 40 dina, aku ora arep kumpul karo Arimbi. Aku ora arep nyedhaki karo Arimbi. Malah Arimbi karepen bali nyang pringgondani dhisik. Sedurunge 40 dina aku arep ijen ana munggul pawenang. Ndoro iki prajurit ya betah wae ya, Reng. Prajurit iki sak ora-orane ya kulino pisah karo bojo. Neng ngalas nganti sesasen-sesasen iki ya ora apa kok. Tentara? Iya.
Wimbon ning tengah ngalas pirang-pirang sasnik nuju tugas kae wis ora ora apa-apa. Mula weruh wit iki tok ayu. Ha iya. Dora berku dora iki mongko panglimaning senopati. Aja sing 40 dina. Amba ya setahun kuat. Wah iya. Wong dara ki pitataning satriya kang ana daratan. Ha iya. Nek ora kuat wis rasah dadi komando wis. Ha iya. Mulai ya muga-muga dipujekke kuat. Oh mesti kuat nek dara iki. Beda karo Gareng. Mulai ya wahyu melu Gareng ya wegah. Lah wong piye? Esuk entuk wahyu terus sore nyang. Ya mentah, ya mentah. Aku carewet. Ya ngene iki rasane ngono. Aku cekake lungone tak cedhak sumur ngono wis rekoso nyang ati wis. Tenan aku anggere lunga adoh kolah iki wis piye lelakon kuwi. Ha iya. Siji Gareng loro nyata kayat padha. Ya mentah. Yang gumun Gareng iki. Pawane cilik ning kok. Wedudududududu. Suarane gedhi. Ya man. Niku kudu dieling-eling. Ampun nganti gepok singgol. Kalih wanita ampun tilik bayen dereng selapan. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon. Lurkin canging sang maweh kandrung. Sawetawis lenggang para ponakawan kang adep dateng jumenenge Raden Werkudara katungka praptan wanita kang endah ing warna. Den kula ingkang sowan. Eh, Dule. Kuwi bojone sapa nusul kuwi? Nek bojoku potongane orang ini apa ya pangling karo bojoku dhewe? Rambete dhisik dawa apa kebob? Dawa nek kon motong ning ya dudu iki kok. Lah iya tengah ngalas kok wong wedok ayune kaya ngene to ya. Kuwi apa bangsa bakul ya. Rek, nek aku ling ngarani sok bangsa pesinden iki. Nyindene uyan-uyan bubare jam 3 bengi. Arep mulih sing ngulihke ora enak. Golek tukang goncengke. Sing goncengke ya anyel. Jare kencan jam 2 jam 3 dibubarke lah wis, wajur. Wah, Semar, iki digusah rono, ojo nang ngarepku, nyepet meripat njenjempek jerambah. Pon, ampun iku sanes kewan ampun digusah. Nggih kasinge lunga ning kanthi alus. Wah, mlirik aku wae. Ampun disawang. Supaya tetek penggalih ndika nek petuk wong wadon niku ampun nyawang alis. Pun niku. Anggere nyawang alis, mesti ketut. Weh. Kelingan Bagong. Eneng kirik liwat disawang alise. Bagong katut. Kae malah tak pangan kok ae. Gene gudheku mari kabeh. Wo, ora ketemah dipangan. Kula ingkang sowan Raden. Nala Gareng takonono. Nun inggih. Nyilih kacune, Tru. Wah iya, padhek menika ni. Tak nyilih kacu bareng karo apa? Ah, nggo lapak ya.
Mbak-mbak, sampean saking pundi, asmane sinten? Kulo saking Karang Pandan, nami kulo Sri Suparmi. Tuh dah tanpa karya. Wah, ora nyono lamun sampeyan niku saking Karang Pandan namanipun Sri Suparmi. Nuwun inggih. Sampeyan sinten? Ndangu kalian kula. Ninggih. Nami kula Parto Nala Garing. Jenenge diapik-apik. Jenenge Garing nganggo Parto Garing. Oh alah, kere-kere. Kaya ngono ndak puno ndaftar kita di RPKAT. Gua aja cerigis. Aku lagi ditugaskan di rendangu. Enten mriki enten apa, Mbak? Kulo badhe madosi impen kulo. Ngimpin apa? Wismo kulo karawan satrio gagah perkoso. Kekasihipun Raden Werkudara. Kulo bibar nyepeno menawi siang kulo menika mboten purun nedha menawi dalu angel tilem. Karana ingkang kulo manah namung Raden Werkudara keparenga kulo badhe suwita. Ngabrak apa kaya ngono. Penuh padha ladenono. Ndara Werkudara iki cekake bangsa Nyang Putri ngono iki wis ora pati nengenake. Haring krungu tembung nek arti siwitane terus bablas, wabrak apa. Bapake ya ngono. Angger weruh wong wadon ya wis ing wabrak apa. Nek diperupot. Kaya wedang umop. Niki ndara kula nembe enten wigatos. Menawi kersa ampun sakniki. Binjing menapa ngentosana kawandasa dinten malih. Kersa mboten. Lah niki enten sampean sing supaya ampun nganti kesuwen ling ngenteni 40 dina. Nggih. Nek dalu kula jak nyendani maleman. Yen awan kula jak nabuhi rekaman. Pripun? Lowong ah pripun ten niki? Mboten. Mboten kula trimah sak menika kemawon. Sak niki nepi perlu kaya kaya ora mesake kaya mboten Kyai kula nderek sak menika. Wah. Sak iki witekno ndara ora kersa napa anu nginep tenggen kula. Gen kula enten papan sing selo. Tilas umur. Loh. Inggih, matur suwun kilurah. Kula namung badhe nyuwun dawuhipun Raden Werkudara. Wah, tangeh lamun. Ndara niku nek ngateni pun mboten kersa paring dawuh napa-napa. Pun ngeten mawon nggih. Dik. Menapa, Kang? Tinimbang sampean ku keloro-loro. Kula tanggal ndara sagah nampi ning Benjing. Nggih, rawuh tenggen kula mawon. Aman pun to. Kula niki nadyan Petruk, Petruk tuwa. Mangsa wangku pluk kula niki. Niki bisa dipertanggungjawabkan. Mboten-mboten nek nganti kula nyembranani kali sampean. Nggih, kundurken kula mawon. Matur suwun Ki Lurah. Ora gelem kok ya wis. Apa gelem ya bojoku malah mencak-mencak. Ku padune. Kira wis diweling to nek nggawa sinden iki sing tuwek-tuwek kae. Lah nek karo aku malah ora. Nggih, Dik, nggih kondur ngen kula men, Dik. Matur nuwun Ki Lurah. Piye? Ditari do ora gelem. Ngene. Yo mule nyang omahku wae. Wis. Kuwi engko tak gaweke kios. Kowe tak wene
duit nggo kulaan, ya. Ya. Manut, ya. Ya. Eh, kowe aja nyawang perkara aku tuwa. Sing penting rak kopenmu, eh. Ya, ya. Ya. Oh, lah keparat. Kalau teruk bapak ngelembuk. Kanjakne ratin. Ora ngajar. Ngoyak karo aku, kowe gelem minggat saka kene apa ora? Yen nganti ora gelem minggat, aja takon dosa odial adul jurang jambat. Ora nyono, teguh banget penggalian ning Raden Werkudara. Ora gampang kena panggoda layak ora jenengane lamun to ing kono kawowo dadi pengayomaning para prajurit. Raden, aku mangayu bagi marang paduka Raden nggone wis bisa. Kuwowo kanggonan Kakang Wahyu Widayat. Kakang, Kakang kula pawarta sadaya pamireng aku bakal manunggal marang Prameswari Wirata. Garwaning Prabu Mangsah Pati kang sesilih Dewi Kartawati. Aku bakal nunggal saji marang jabang bayi kang kinandhut kelawan Dewi Kartawati. Besok Kakang aku kang tetep ngladeni marang sira Kakang. Arapa. Ah, kula mangayu bagi. Hei, dene ndara kula sampun kepareng. Neguhaken ing penggalih katitik mboten gampil sinobi dening pakartining putri ndara. Enten ngriki mindhak kathah godhanipun monggo tumuli kondur kemawon. Yo hayu bali wae Kakang. Warkui toroi, turu sosono kakangku hiu. Semunar cahayamu. Marku aku mentas nompo Nugroho. Nugroho apa? Wahyu Widayat wis ndak tompo. Loh! Semurupo Wahyu Widayat kuih duwekku, ha? Tak jaluk. Yen pancen duwekmu ora bakal manunggal menyang aku ning kowe sing ngrayah. Ndok sidhi karo saka kene wahyu loncat saka awakku manunggal nyang kowe, kowe tukang ngrayah ora gelem balekake wae tukel gulumu. Ah! Dikeraya, ayo, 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 ayo.
Rek Serangkun tu mandanging Kurawa. Jeblus gelar sepapan arep ngroyo aku tak bualang barat mbuh tibamu. Yahning taloko kati langit mambang tang pasulan upamaneko Bintang tuliwa kusuma ya semawa Ung Sinapu barat poro Kurawa Bubar maut kaya tambak merangkat rajang banjir bandang Hamar wata suka panggali yang sang bima duping wuningan ini datang munduring para Kurawa. Sigra sang warikudara. Daya-daya kundur meringkas satrian nyero datan kantun kaderaken repat pono kawan. Sini gek ingkang lumawat nengno gentiyo kang kinucap. Ing mangke datan kadi ingkang wonten ing kasatrian Madukara. Para den janaka ingkang nampi dhateng rawuhipun ing Ngarakanata ing Amarta Prabu Kunto. Tinon saking mandra kaya nembe mirengaken ungeling peksi kang menyemung wing gegantang. Thank you.
ageng. Pinangka sambeting kondo nenggih menika tawarnane. Ingkang ngawasta kasatriyaning Madukara nadyan tamung kasatriyan parandina wenang nanem waringin jajar kang ana ing alun-alun kasatriyan saklangkung ngadi tiningalan lampun dalu kaya rahino labet kateng sosotya ingkang pinangka rerenggan mangke sapa to kang renggane madyaning kasatriya nggih menika to warnane pamadyaning Pandhawa Dyan Harjuna ya Raden Janaka ya Raden Partasubha ya Raden Permadi ya Raden Pamadhe ya Raden Pandhusiwi ya Raden Indratanaya ya Raden Gudakesa ya Raden Wibatsu ya Raden Anaga ya Sang Mahabahu Sang Permadi pinarak lenggahing mangki nampi dhateng rawuh punika ngrakonata ing ngamarta nenggih Prabu Puntadewa. Kadgodha enggalih sang apekik sigra manembah ngabekti dhumateng ingkang raka ing wuritan kantun Alendra Pringgondani Prabu Anumaraden Harya Gatotkaca. Kang kataman ararasmara harara pintara anglam parantu mameng tilamrom om payaruming sariranta Sumarmaniro ngranuwi ing
Duh Mas Mirah Sengku Sumo. Hambuka kandaning sekar om nun. Sarawu paduka koko prabu kula ngaturaken pasgan pono krami prembagi soho winantu ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten rasa paduka koko prabu. Iya iya yayi yayi Arjuna wis ingsun tampa siadi atas prembagi marang pun kakang lan pengestuning siadi wis tak tompo pangabektimu kanthi legawaning atiku. Ora liwat pangastawaning pun kakang tumuli tampan nono yayi. Sanget angin kawula mundi saengga jimat. Wo Prabu kula ngaturaken pangabekti. Iya Kaki Prabu Gatutkaca wis ingsun tampa pangestuku tampan nono nggir. Sanget ing pamundi kula wo Prabu. Duh Koko Prabu, ndadosaken bingahing manah keparingipun rawuh Koko Prabu wonten ing kasatriyan Madukara. Puruhan nono yayi.